kudu niki. Denenge teng ngebal terus niki teng mriki. Masa dene keroken iki ya sik keroken iki. Ketoke kun. Makane nek iku contohane aku. Contohnya apa? Nek arep tanggapan ki adus dhisik. Adus. Adus iki lho. Iki nek ngomong kudu kalem-kalem ae. Kowe omong karo iki kalem-kalem. Kowe ora usah ngene, kowe kok bisa omong. Aku tak bagian ngene. Adalah.
Astagfirullahaladzim. Kentong poge kuwi ning Binggon iki wis kelase bintang tamu. Teko desane Mas Duwika. Kuwi tongatan kentong poge kok ora enek ajine. Lekang cilik-cilik kok delok tong. Ngono iki piye to? Iki kudu menang iki. Ini kudu menang. Iki acaranya adikku. Beritanya adikku. Dolanan dhewe. Ning mosok mleburene ora kajet. Ya poge teko. Ya musa bocah cilik-cilik iki lho. Apa nek iki lha sesane iki lho. Kan dene jambang bayi lho. Lah ndak duwe kiblas. Tapi iki lah apik meriah to nggih. Apik acarane Mas Duwika, sasakuran kemandene tiang dune Duwika nggih. Nanggap reog lho dadane. Iki kaya nek sapa? Nanggap reog sakmene mbane ora kok dingge-dingge. Tapi ya dingge umum. Tangga teparo bebas melihat. Nek tangga iki penting kuwi. Nek menika acara resmi gudang menika. Mantek kok gudang ana. Banyak atraksi sing apik. Atraksi ya Bang. Angkut diserokan lho. Masane kok dene karo. Nggih niki nuwun sewu niki tanggapan ping pindho niki. Dene teng ngebel terus niki teng mriki. Masa dene keroken iki ya sik keroken iki. Ketoke kul. Makane nek contohane aku, contohane apa? Nek arep tanggapan ki adus dhisik. Adus. Adus iki lho. Tak serane, enak sate. Aduh bisa dengan aku. Ada raine wingo. Wes. Yo, Guyon-guyon. Rokok ki tombone iki yo aneh kali Bu. Yo masalahne iki rokok aku. Tanggapan kok kira ora bisa sik. Bocah cilik. Aku tak mengedukasi koncoku TK dhisik. Duduk gerak. Diingat-ingat ya teman-teman, jangan berkeliaran di area panggung karena nanti kalau kamu maju-maju di sini itu berbahaya. Mas Bongge itu rencana salto dari sini ke tambah banyak sini. Ini ya diam ya nanti ya. Yo.
orang. Bukti-bukti kono, tak batasi kono. Paling ndak kowe iki mboyo paham dhewe iki nek kene tenggriane sinten Mas Haji. Haji, Iki mereka semua dhewe aku senior, sesepuh. nek iki apa dalam rangka tasih kurang putrane Mas Bika, Mas Dika, ayo Bayu, Mbak Ayu. Bayu. Iki kowe talun to. Omae Kalau lebel talun lebel. gila kan ngomong reyoke sakmene ndane. Jadel sakmene ndane. Nekane gendong pungge bikin meriahne acara iki ya apik kok. Tapi apa wong aku buka ini asal-asal. Ya kok rasa-rasa Kowe sambatan kon becek banget. kenapa kowe iki kok ngono iki? Lah dulur, Lah kok sampe kowe iki kok ngomongin sambatan iki nuwun sewu nggih. Niku aku ra seneng aku nek ngomongin duit ngene iki. maksudnya masa budak. Iki paling endak contohnya aku. Untuk piye? Paling endak adewe iki nek kene lak tenggriane Mbah Ji. Haji, Kuwi lak sesepuhe adewe. sepuh, Mas Dwi kaya padha karo adine adewe. nyawa dhewe, Kanca. kanca, Ayo Kang Lebu. mobil, Kanca pelek. kanca plek, Lah iki ngene iki biasane adewe ning Ponorogo kuwi lak 1.500. 1.500. Kenekan kanca dhewe ya wis 1.000 wae wis. Wis. Lah aku yo ngene iki to wis kok nyapa kok ngomong duit iki dulur kowe iki. Lah Andre kok kok 250. Piye kowe iki? Ngono piye? Biasanya adewe Ponorogo iki 1.500. Itu kamu oke deh. Lah iki lak terbukti Mas Dika iki apik. Motornya oke. Kocone oke. Barangane oke. Awi teko. Surabaya teko. Nah iya kok Ngaji teko. Nah, koyo ngono. Koncone ning jopo sing oke lho ya. Sing ning jopo sing oke. Yo kok urung-urung wis ngerti. Ora apa-apa kok. Loh. Kok tak rapok mulangmu. Ojo ngedekake lo bikin nih. Bocah karepe dhewe ae. Aku ada ini. Yo melu to. Biasa. Yo.
kuwi lak wis tak omongi. Nek emas tanggapan kowe iki aja ngentutne ae. Suaramu mbok sing penting ora kuwi ana kowe iki mbok aja ngono lho sesone iki lho wae jane biyen iki bocah iki patut tak iki tak gandeng iki biyen ayu muni ayo apa Bos kok betebes tapi lak ora roh to kowe aku ki biyen iki lateni bocah iki Oh iya. ben saya ayu menik-menik Iya. biyen tak treatment tarik benang kuwi lho. Oh, di Surabaya. Ngomongin Surabaya, terus Jakarta, terus kali dhewe ning Thailand. Ning Surabaya tarik benang kencenge. Beneran kata kowe. Tapi terus rada mlarat. Tak gawe ning Jakarta. Berapa? Tarik benange, kencenge. Ya. Terus kali dhewe ning Thailand iki api-apane betul aku. Ngapa? Bisa tak tarik ke pindho kuwi ketemu ning Thailand kuwi. Ngapa? Kok bunyi iki pindah rene. Sampai ngene kesuwen. Lah iki pindah rene iki. Makane kira rodok. Suaramu. Gedokmu. Kendong iki bogel iki kok mukane. Kowe sing ndongane iki sapa? Sing ndongane iki sapa? Orangnya. Aku sing ngerti. Omong sing jelas kabeh iki jenenge Ramos. Apa perlu masalah kawan-kawan? Ramos kowe. Oh nggih. Iki nek ngomong kudu kalem-kalem ya. Kowe omong karo iki kalem-kalem. Kowe ora usah ngene, kowe kok bisa omong. Aku tak bagian ini. Adalah. Piye masuk nggih? Karo gitar. Ini jangan ngobrol apa ya? Kowe ra iso ndonga, cok kaya. Ndonga nang loro kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja kok nguri. Kira kereta itu gula enak. Yang kemudian dengan Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum wa min anfusikum azwajan taskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika ketika ada di kaum tafakkarun. Boleh hati ratu jamannya masalah. Artinya bahwa sesungguhnya menengah jalan kayu Tuhan itu menciptakan makhluk yang berpasang-pasangan. Benar. Ada wanita, ada pria. Harus berpasang-pasangan. Berpasang-pasangan enek langit ya enek bumi. Enek awan, enek bumi, enek isar, enek bumi. Nah, iya. Pokoknya menurut Gusti Allah menciptakan manusia itu berpasang-pasangan. Oh lah ya kowe berarti aku kudu percaya besok bakal nemu jodone dhewe. Kaya aduh kaya Mas Budi Kamika pun nemokne jodone. Lah terus aku judulnya sama. Lah ya kan kowe bener to. Enek lanang, enek wedok. Enek langit, enek bumi. Nek Mas Budi lanang jodone Mbak Ayu wedok. Lah kowe iki bojomu dhuwur. Kowe iki Cara wedok modele kok kaya ini. Cara lanang kok yo. tapi Bapak sama ibu. tapi nek nuwun nek saranku yo mending kowe campur iki gandeng wae. Kalau ini gak apa-apa tak ganti bodoh. Tak tumbalin. Ya mungkin Mas Dwika kalian Mbak Ayu dan dasar keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal diparingi ngomongan ayem asale bangun rumah tangga diparingi rezeki lancar. Aku kalau Mas Bika lu siji Mas, awak dhewe padha seneng meneh seperti eling. Apa? Awak dhewe tanggapan wartawan kadang mesti wong itu ayo. Benar. Pas barang kotok. Oh,
ayu ya ayu bojoku. Oh lah ya. Ben hubungane ben Awet berarti eling lan waspada. Eling sing ning omah, waspada ning jopo. waspada terus sampai ke godho sing jaba. Ayo maksudku ya Mas ya. Sini bodone kan. Anakku ayo namanya Mamaku ngopo ya. iki enak iki. Sing enak koncone abe. Ini Mas Kendus. Kendus lo maju lah bangsa. Iki maju. Kowe ora gaya uban. Kendus Kauman. Ciplak ayo. Betane ya pas buka. Ragu-ragu pulang ke sahabat. Terus. Oke. Perwakilan ya. Pasarnya loh. Pasarnya kalau bukan, aku nanya itu ada di mana? Mulai kau. Hei, mulai. Untung selamat. Ayo Cok, ini kalau saking anu Surabaya. Aku gak nabung. Itu nabung. Ayo Bang, karena saking Surabaya.
dua. Wong paitan ora kita seketewu potonganmu. Loh, kene iki usaha tidak mengkhianati hasil. Orang mengkhianati ini pengusaha media. Rezeki wis ana sing ngatur ngono. CEO, Rek. Sing sakit iki sapa? Ayo dibuke. Rokokmu potong ngalami pacitan kok. Iki mbok aja ngono lho. Iki tonggo. Koncon duwe koyo ngene kok ngono. Lari dingin. Potong admin. Tos. Tos. Tos, tos. Foto ya, ora ada tadi. Tos. Kurang kamu. Ayo wes makan lah apa. Tak ada hubungan.